Aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini. Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to, ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Mayah teyus. Wis ning kene. Ae. Ya ta, sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun mayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan Saji sesama
Wah, mendat mantul. Hei. Ait. Hei. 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 Út à út. Út à út. Út.
gumyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancarup Deni Rama parana ong dwaja miwang bendhe ngungkung risang rekyana pate kang minangka cucuking prawadya bala menika Raden Kala Bendana ingkang nembe kundur saking kasatriyan Glagah Tinunu kados pundi Raden menapa Raden Brajadenta sampun dipun kanthi wonten pringgondani hanyekseni anak Mas Gatotkaca anggenipun badhe kawisuda jumeneng ratu. Nuwun inggih paman. Kados pundi pawartosipun kula pun Antarja cumadhong dawuh. Ya piye Paman Brajadenta wis samapta apa durung? Lah padebat. Luput saka kudangan mrucut saka gendongan. Kok ngaten leripun kados pundi Raden? Ngene Panemban, aku wis kelakon ngadhep Kakang Brajadenta. Kakang Brajadenta wis ndak kanthi bebarengan lakuku nyekseni wisudan Ratu Anyar. Ning tinemune Kakang Brajadenta balela Panemban. Kakang Brajadenta ora sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kajumenengake dadi ratu. Sing luwih mrihatinake wektu dina iki Kakang Brajadenta bakal ngrebut bali panguwasa Praja Pringgondani. Janjane wis ora kurang-kurang nggonku ngelingake. Nanging Kakang Brajadenta babar belas ora gagas apa sing dadi kandhane Kala Bendana Panemban. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Kok saged ngaten penggalihipun Raden Brajadenta? Aku ora gumun Panemban. Bisane Kakang Brajadenta mangro tinggal kaya mengkono sebab kesatriyan Glagah Tinunu mau ketekan sang provokator Pati Sengkuti. Mula Kala Bendana percaya Kakang Brajadenta mesti bubar diurup-urup dikoroki kupinge karo tikus Sengkuni. Caritaning satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pekat mrih pangestine tan pekat mrih pangestine Paman Kala Bendana piye Antasena sumingkira sawetara Paman. Aku bakal nyingkirke para Kurawa saka kupenganing Paman Brajadenta. Mangkono ger. Iya Paman, karben aku Siwa Senggana lan Kakang Antarja kang Murbawasesa. Iya ger, duga-duga ginawa kati-kati aja kanthi keri ya ger.
Iki ana kethek putih. Ngaglah ana ing tengah dalan. Sapa iki? Anoman kang dadi jenengku. Bari takon sapa kang dadi jenengmu? Tumenggung Kumandang Garba. Mandhek kok anggonmu lumaku aja kesusu. Yen kesusu mandhek sing bingung sing arep. Mosok nyongo pisan. Sumedya laku marep menyang endi? Goleki sing jenenge Kala Bendana. Yen wis ketemu, arep tak rangket tangane, tak srimpung sak sikil, tak bagas kulune. Ora usah goleki kang ora ana Anoman kang dadi musuhmu. Edan-edanan ki beteng negara Pringgondani. Kowe anteke Gatotkaca ya. Gatotkaca dadi ratu nang Pringgondani kuwi ora sah, kudune sing jumeneng nata ya kuwi Prabu Brajadenta ratu Gustiku sing kudune diwisuda mapan ana ning Pringgondani. Ora sah melu celeng boloten kebolatengen. Maju kepara ngarsa leganing atiku, tebah dadamu ora mlengsat igamu ilang nyawamu kowe. Mati aku. Mau kene. Wah. Oh, right. Tandak dentuske kowe, Hei. Right. Right. Mat. Dijogo terus.
Minggir. Wah, ladalah. Wah, sapa iki? Menungso biru. Antasena. Ayo, ora ana musuhmu kejaba aku. Wah. Dadeke pengingon-ingon kowe. Maju. Wedian. Wut. Baik. Awas, hut, ha, hit, ha, ha, hut, padang ini. Mati kowe. Hut, etek, hut. Hut, ha, ha, hut. Ho, ha, hut, hut. Hut. Wah. Hoi.
dalah. Padha mendelong barisan glagah tinunu. Jebul pringgondane wis dijaga kethek putih Anoman. Antarja rubu cahidan Antasena. Nggih anak Mas Brajadenta, prajuritmu bubar mawut, Ger. Akrabak sukabrahan nang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda alatala base longono base kurang tribel ados pundi paman prajuritmu glagah tinunu padha kasese ring payudan nger jebule beteng pringgondani sing jaga Anoman Antarja lan Antasena tegese bocah telu iki uga dadi pepalang nggonmu duwe gegayuhan dadi ratu ana pringgondani ampun kuwatos paman karepmu rawe rantas malang putung wah Satrio sisik sapa iki Antarja walah dalah iki paman Brajadenta ayo aja melu-melu perkarane Ganuwaca ora gelem minggat sigar nyawamu paduka kenging gagalaken Gatotkaca wisudan ratu menawi sampun dados kunarpa Antarja walah dalah pengen nyoba kasekten kowe weh ayo ngantemo yo pilihan
priwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Kakang Bronjodento melu magut ing Rananggana. Iki yen aku ora ngadhep Kakang Mbok Arimbi ora bakal rampung perkarane. Angin mangidit wirit arom-arom numpang Banjaran Sari angin mangidit arom luang Banjaran Sari kadas mangat sakarna dan umekar kadur no prorori sapsarine rembangan si kumbang iku antos sejatine matur sirname kontraman basu kebarengan lan ambakar ajui peritere lumayan ing awan meco ing pakrama angen Arimbi kula wonten dawuh pangeran bombong rasaning atiku bareng aku nyawang anakmu lanang Gatot katon wis samapta ing gati sawigoing diri ngene bakal kajumenangake nata ana ing Pringgondani ora jeneng Werkudara gelak mangsa bujung wanci nanging katone kabeh wis siaga. Nuwun inggih pangeran. Mugi-mugi wisudan ratu menika saged gangsar tanpa alangan ngantos paripurna. Miwat langening kalang yuwana gelar pandamun car ong tinon lerek konang
surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnama gegono dasare mangsa katiga nganti cumengklungen gonku ngenteni piye kala bendana anggonmu sowan Kakang Brajadenta antuk gawe apa ora? Yo kalah ketiwasan Mbak Yu. Ketiwasan piye? Saiki Kakang Brajadenta sekuton karo para Kurawa. Atos penggalihe kaya Gunung Waja. Ketitik bareng arep tak kanthi manunggal kekuatan kelawan Pringgondani malah kanake Giri Sayembara. Gatut kaca kelakon dadi ratu yen bisa nglangkai bangkene Kakang Brajadenta. Iki piye Mbak Yu kok enek lelakon kaya ngene? Bumi kuncing langit gelap-gelap katon lirikin sang-sang mawe gandrung sabarang kabulu kermoyak mayik waduh kados pundi Kanjeng Ibu kok wonten lakon ingkang kados mekaten menapa kula kedah sowan Paman Brajadenta ora kowe ora tak lilani Braja Musti kados pundi Raden kowe adine Brajadenta Kandhanana piye karepe Hina semubang iwang arono kadinetraning anggarapo sabdaning kukila ringgane goro sageter kini donganing kunglir wuwusing pinipanco ayo Kakang mbok dipenggalih to Kang weningna pikirmu selehna rasamu aku karo kowe wong tuwa kang tinuwi-tuwi nyengkuyung lan mayungi gregete bocah nom elinga ya Kang derajat lan pangkatmu sipate ora langgeng mula aja banget leh mung gondeli negara Pringgondani iki ya Kang cukup cangkem apa Indriya mangung kung kanduhan wi
mang Drangap waton ucap kowe Brajamesti. Kowe wonge Gatotkaca ya. Tata gelar kowe kuwi adhiku, nanging yen kowe melu Gatotkaca aku ora sudi. Aja nyepet mripat njek reget jrambah minggato saka pengarepanku. Aduh Kakang. Ratune Ratu Tama patihe patih linuwe Paman sungkem pangabekti kula kunjuk Paman Brajadenta. Paman Gatotkaca pasrah jiwa raga dumateng jengandika Paman. Gatotkaca saged nggagapi sepinten to singkeling manah paduka Paman Brajadenta. Nanging Paman kedah ngawuningani. Mboten wonten senadyan to sak mrica binubut Gatotkaca anggadhahi ancas kepingin ngrebat panguwasa pringgondani saking jengandika Paman Brajadenta. Aja kementhus kowe Gus. Dupeh wiwit bayi kasektenmu wis disekseni dewa. Kowe bisa mabur sak jembaring langit. Mbok kira kasekten sing kok duweni bisa gawe Brajadenta gumun ya. Aja ngleleng pacakmu kowe. Senadyan to kowe anake Mbak Yukwarimbi nanging sejatine kowe kuwi tedhak turun mungsuh. Simbahmu Pandhu kae sing mateni bapakku Prabu Trembuku. Bapakmu Werkudara kae ngrabi Mbak Yukwarimbi dadak gawe tumbal Kakang Kwarimbo. Tegese gelem ngrabi Mbak Yukwarimbi nanging moh karo dulure lanang. Cekak cukupe kowe kelakon lungguh dadi ratu Pringgondani nanging adepono dhisik Brajadenta. Nggih anak kula aboting lelampahan prasasat mikul bumi. Kula ngertos paduka mboten badhe kuwawa perang tanding kaliyan ingkang Paman Brajadenta. Awit paduka anak Mas tansah ngegungaken ing reh tata krami. Lajeng kados pundi menika Paman? Menapa kula pasrah pati dumateng Paman Brajadenta? Ampun nggih, ampun. Kula ingkang badhe sabiyantu kanthi sarana manjing wonten epek-epek asta paduka ingkang kiring. Aduh Paman.
endi yo we Gatotkaca? Jarene kuwi calon ratu Pringgondani nanging ndi nyatane? Bareng kowe tak prawoso babar blas kowe ora duweni kekuatan. Engene jagat bakal nyekseni, umat bakal ngakoni. Mbok menawa ratu Pringgondani dudu Gatotkaca nanging Brajadenta. Ing kono to wau tanpa daya risang Gatotkaca dupi kaprawoso wani dening Kang Paman Brajadenta sumbar angungel jaja risang Brajadenta kocap ana kaelokaning jagat Raden Brajamusti kang wis manjing ana epek-epek astanira Radyan Gatotkaca ingkang kiring kaya-kaya kuwawa krida tanpa jinarak Raden Gatotkaca asta kiwa hanebah mestakane sang Brajadenta dadi lan patine ya manjing aning astanira Raden Gatotkaca ingkang tengen. Gundala ayo opawe Koso mesti Gundala aman aman Rata saking godha sakura kula yen atana mutusa sang Sri Wah Semar dosa apa kang ndak sandang dene aku wis wani marang Paman Brajadenta. Tata gelar paduka mrawasa Kang Paman nanging sejatosipun Paman Brajadenta lan Brajamusti menika mboten tumekeng pati lho Den. Awit Kang Paman kekalih menika manunggal kekuatan dhateng raga jengandika Raden Gatotkaca. Mila reja-rejaning jaman wonten aji-aji sing jenenge aji-aji Brajadenta Brajamusti. Pun mboten saged dlarung-dlarung enggal tumuju wonten Pringgondani Den.
ngasomi wangen kukur tanapi ing siang ratri sangken banyo ikrong sangken sing Aku Prabu Matswapati kang minangka dadi ratuning para ratu animbang angenget lan anetepake Gatotkaca kawisuda jumeneng ratu aning Pringgandani jejuluka Raden Anom Gatotkaca ya Prabu Anom Gatotkaca. Dewa Sugata marang soreng prang ngendan wing awiyat Narada ngepalani ora genjang Pak Pong slere genci buntute acel kater ulup Gatotkaca wonten dawuh pukulun ulun Bathara Narada kang minangka kami tuwaning dewa bakal paring kanugrahan marang jeneng kita kang wis kawisuda jumeneng ratu ana Pringgandani. Sira nom-noman kang bangkit antuk kamulyan dadi ratu ana Pringgandani. Sira uga bocah enom kang duweni kapribaden kang sejati. Ya kuwi sifat utama tanpa singklar ing tata krama. Tampanana kanugrahan iki wujute wahyu kamulyan jati ngger Gatotkaca. Daring Jaka Lodha